Prayoko ngayai karyo pakaryan ning projo bumregut sanggut cantu tali wondo manunggal setyo dampiak dampiak dimen asri suarane gumoro sarwa rebut arsi estu podo dewonyo sang nyoto sajuru-juru ngayai karyo. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ye, ye, ye. Ya, ya, ya.
ya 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 ya. Awas. Wah. Aja ngantuk Mas. Wah. Mas. Pak Dewandi. Ya, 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 ya. Wes. Loh. Ya. Ayo, ayo. Ayo. Mula padha sing ati-ati kinesun puji warang karena dipuji sing kakmu agung lumantar saking kukuh sing dupa kang nuwulun kang nggawa arung sang apedhaki wonten sajroning alun-alun paguyuban tritunggal sakti tansah manggih rahayu kalis ing sambi kala nggih para bujanganing atur kang sampun lumebet wonten sajroning sanggar pemujan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Awak Karya Jagat. Anjung pikrih ke pedhut angin daru kang ngampak-ampak wonten sajroning alun-alun wonten siang mriku nggih bebasan. Mendung abang padha nyimbang, mendung putih padha nyisih. Mendung peteng padha menteng pat. Woi lah. Wo. As. Tak sampuni pun medhi wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung nyuwun sakabeng bela sungkawa pinebya tansah manggih raharja tumuju wonten sajroning panti busana mas. Wah. Kabeh bareng perkara dumateng para winasih dalasan para widaya. Kang samangke badhe ngaturaken gladhen tari kuda kepang wonten siang menika. Godlak godlak pan weh bah iya alon alon disik sareh wan alon disik sareh wop wah eh jos wes ya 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 ayo ayo wop doh ya ho ya ho ya ho be was ya ayo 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 Amit sura nyuwun pamit kan. Amit sawu amit sawu nggih. Hop. Eh oh eh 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 lo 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 eh ah ah hey lo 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 ho ah hey lo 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 iki lo la sala awas hai hai re nongga saktoi ya ha
Awas rep sirep sirep mon ya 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 dep sirep suara kekang subri bit itu lo sak jurni kekayot awas Kak jarani dinik jenggaring pecut Kyai Samandiman ya Mas. Wah. Kanugo kang dipun wastani dinik sodo enak nggih iki kang gumlegrit. Pusaka nira kang paring asma pecut Kyai Samandiman kasemblaken ake gunung jugrep segoro asat ya Mas. Wah. Oh. Loh. Pandelong saking pangwasaning Gusti kang Maha Kuwasa saking jagat wetan jagat kidul jagat kulon. Lan uga jagat ler man jagat isor lan uga jagat dur es oh.